Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'dah, wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hadrotal kiram, barong alim, barong ulama, alladzinahum warasatul anbiya. Linangkung wonten ngarsanipun al-mukarram panjenipun Bapak Kyai Wahidin. Ingkang tansah minulya, ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokahipun. Pejabat pemerintah utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah kula hormati. Segenap panitia khaflatut tasyakur halal bihalal ingkang tansah minulya. Pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat Kanca Banser sedaya kemawon grup Simtuduror menapa dene rebana ingkang tansah katresnan. Sesarengan kita dherekaken nang alembono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Pilih wonten kesempatan sonten dalu menika kita sedaya tasidipun paringi yuswa umur turahan dina wingi. Umur niki, saat niki, detik niki, wayah niki, umur lewian dina wingi. Moga-moga lewian ngumur sing manfaat lan barokah. Barokah ngumure. Barokah rezekine. Barokah putra wayahe. Ngaji moga tambah ngelmune. Tambah bagus akhlake. Mantep ngibadahe. Kasembadan dongane. Selamat dunia akhirate. Ilang koronane. Amin Allahumma. Amin. Dalu niki kula matur umur turan dina wingi sebabe umur niku rahasiane Gusti. Umur niku orang nana wong ngerti siki esi urip ngesuk urip apa ora ya orang nana wong ngerti gini bagi nggih wingi kaya tanggane nyong anu ndomong ngejel wong istakan pestine magrib-magrib aja nunggang montor aja banter-banter lah wong nyong karep banter ya ngok nunggang montor banter banget nabrak becak sirai nangis sorwis ora tekan ngesuk umure ora tekan. Iya, jadi umur niki asline rahasiane Gusti. Ya, cici, sing nomor loro, sing dirahasiakan karo Gusti Allah. Kapan temurune udan? Kaya mau orang nana wong ngerti temurune udan, mendung banget nyatane ora sida, panas ujuk-ujuk. Nah, niku jer rahasiane Gusti. Sing nandurane petenge wong wadon, bayi lanang apa wadon? Wis ora ngerti bedan ya kira-kira kadang pas kadang iya wong wadon nang nggone tanggane meteng karo meteng padha dek-dekan meteng rek ali meteng lancip ngesuk lan metune lanang lha rek ali meteng bunder banget ngesuk lan metune wadon nyatane sing bunder malah metune lanang sing lancip malah metune iya wis rahasiane Gusti sing dirahasiakan kan karo Gusti Allah maning. Ngesuk nyong ngarep ngapa bangsane jenengan. Ngesuk ajeng nopo mendung saranana sing ngerti apa ke dina ngesuk. Sebab dina ngesuk niku dina sing adoh. Wong seniki sing edek bae ki apa nang buri geber ora weruh. Nggih nopo nggih. Dina ngesuk ki dina sing adoh. Sing dirahasiakan karo Gusti Allah maning fi ayyi ardin tamut arep mati nang ndi ora nana wong ngerti ajeng sedana nang ndi urip mati nang ndi
orang ana wong ngerti. Kaya kakine nyong uripe teng desa nggen kula mriko, nganti kaki-kaki tilik putu nang Rio, nang kana limang dina dadak mati. Lah arep sedo nang ndi ya ora ana wong ngerti, moga-moga ya mati nang di papan sing husnul khotimah. Allahumma sing dirahasiakan karo Gusti Allah. Sing terakhir niku nang surat Luqman ayat terakhir, kapan tumibane dina kiamat, kau kiamat badhe dumapa ajeng kapan yo ora ana wong ngerti. Sing jelas nyong karo rika kabeh jenengan dalu niki esi diwai umur, moga-moga umur sing barokah. Amin Allahumma amin. Sholawat soko salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu-wantu syafaat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk syafaat awit dunya ngantos ing akhiratipun. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping 3 timbalanipun panitia kaburin dherekaken acaranipun pengaosan halal bihalal. Namung saderengipun kawula matur kathah ing babili samangke pematur kirang terap silo lan kirang pas. Kula niki kula wong Kebumen, bahasane ora bisa sing apik lan ora bisa sangat sing alus, masalah ya sanes turunanipun bangsa alus. Nggih, monggo kita ayahi ngaji dalu meniki. Mau nyong wis matur nang arep ngajak karo jenengan jenengan wis amin, moga-moga urip sing barokah. Amin Allahumma. Dan jenengan amin ngerti artine barokah apa urung? Urung tapi amin ya. Barokah niku barbabaran roke bengkah. Mebong kana sing ngomong. Tapi barokah cara Quran niku tambah bagus sing ngamal dina kiye, ngamale lebih bagus daripada dina wingi. Kuwi jenenge barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'alni mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalam wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayyan wa barram biwalidati walam yaj'alni jabbaran saqiyan. Ya, menungsa badhe barokah. Resepe wong urip arep barokah menika badhe barokah gesangipun wonten sekawan. Dadi mau sikit mau donga kabeh. Lagi wong urip arep barokah artine tambah sae, tambah bagus uripe. Resepe wonten sekawan. Wa ausani bisolat. Siji solate, solat nyong jenan kabeh. Mbok arep merantau tak arep tekan ngendi papan. Arep kasab sing kaya panggending gonek. Arep nyambut gawe sing kaya apa wong urip nang di papan pokoke siji urip aja ngantek ninggal salat. Wis arep golek rezeki nang di papan monggo, sing penting wong urip salat aja ngantek ditinggal. Siji sebab as-shalatu ngimaduddin, salat niku dadi cagake agama. Faman aqomaha faqad aqomaddin. Sing sapa wengi nglakoni salat ngedegaken agama. Sing sapa wengi ninggal salat ngrubuhaken agama. Mula, salat nyong jenengan kabeh ngamal menungsa
sing pertama kali diitung karo Gusti Allah. Nek sholat bagus ngamaliane bagus, nek sholatnya elek ngamaliane dadi elek. Sholat barometer akhlak, sholat barometer iman. Contone nyong tatakon karo bapak-bapak, pak, pak, zaman jenengan ngarah ibune jenengan bisane demen beruhapane. Ya raine ayu, buat saya ditakoni dek, dek. Apa mas? Dek. Anu ngapa lah? Anu ngapa mas? I love you. Yang berdemen yakin. Ijabakan, saya terima nikahnya halal terus turu bareng. Rika ngarasing wadon raine ayu barang jadi bojone sing payu nang Rika peraine drok. Ning sore ya. Payu kabeh. Salat ya kene kowe dadi wajahe ngamal, cara salat kowe mau bagus, ngamal liyane salat katut melu payu kabeh. Pisane payu iki kandine salate berjamaah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa balana Muhammadin ngadada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi. Ayo ditabung. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi. Abitane jemas ladrat ing akhirat ya mas ora dio mung perkara ya mas perkara salat limo lamun ape bakal lebejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi. Lamana sholat iku Allah bakal nemu ya mas ing cilokok sebab berikolone uripono dunyo ngeremehake babe aku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Prakanca aja lali kawitane landrat sira ana ing ngarsa pangerane.
mung perkara salat lima. Lamun apik bakal bejo. Lamun salat sira ngabur bakal nemu ing ciloko. Jenenge ngendikane Kanjeng Nabi didadekaken selawat lan didadekaken asmara dono kuwi tembang Jawa. Nek ngendikane Kanjeng Nabi asline awal yuma yuhasabu bil abdu yaumal kiamati sholat. Ngamali menungso sing pertama lek diitung kuwi babe sholat, sholate bagus, ngamaliane bagus, nek kalau elek ngamaliane elek bisane bagus miki berja diundang pada teka. Ya Allah sholat singatan sapa jumen banget yakin nyong dede kepengen mangkat karena kepengen dalang buat saya jamangan terjadi indah sing ora kenal jadi kenal sing kespadu jadi rukun ibunya apa tau padu karo bapake oh sering wong wadu nek madoni wong lanang biasane kurang du nah kayak ngomong kabeh. Wis orang kana emang padha wong wadon pangerane dhuwit nabine jerit. Dhuwite akeh sandangane main dibonceng ya luwes. Manak pisan timrakna dhuwit ora dicekeli sandangan ora ditukoka kan dibonceng ya kaya pusri. Sepating slembre kan anak rebes kotang esengkleh. Arep badan bilas bisa ngomai wong lanang. Arep badan kurang timbang dineri ka wong lanang ayem baek. Badan sedine orang ana wong omeh, pacitane kebek, duwite duwe, anake bali kabeh. Ora tau tau njeluk ngapura bedok-bedok kaya nangis. Ngapunten, Pak. Dinten liatin menika nyuwun punten. Ngomong ora genah tok jawab. Padha-padha, padha ora genahe. Per seminggu anaknya bubar, pacitane telas, duit enteng, kondangannya kayak panting terbang. Sing lanang domai maning. Dinakya anak kondangan, punjungan nanting pikirin, pinggiri kasih ngeplok begedelek. Batirnya pada mah kondangan, duit, duit. Ya duit ke, baru kondangan ke. Senenya kurang, tahun buri mantu ketitipan. Ya maning. Senenya mandan. Langka mau mandan timi duit matur nubun. Apa maning ngomongin lu bos? Matur nuwun ya Pak, matur nuwun banget mengkembangin nyong siap. Wong angger kespadu, ndang cepet mari, cek jamangah mari Pak. Ayo jamangah ibu nek. Ayo jamangah anu biyunge. Ono. Padu miki kon jamangah. Wong padu nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin. Urung jamangah luhur siki. Urung. Urung siki. Urung. Ngurung ngomong baik nyurung lukur siki yang kau ngasar nyembuh ngarep nang ngasar takoni ayo jamangah biyunge mau lukur ora engkau baik kapri ya engkau baik asih mededeg nyurung siki yang kau maghrib nyembuh ngarep nang maghrib takoni lembok mengimis pengajian yang ngaji kenapa ora mandan si ngaji mau ngendi bumen wong endi? Kabumen. Nerangna paling ngaji. Jamang. Ya yuh. Iyalah. Wis kelem jamang sih madan nesu tapi ya ora ana wong salat nesu. Imame maghrib muni. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rana ana wong salat nyentak ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ternyata yang sholat jadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jeluk ngapura, nyong sing salah. Pada pada. Salaman. Ya. Diambung. Mah mambutut. Jamangan jadi indah. Kaya kaya nyong cocok ya. Jamangan jadi indah. Rukun keton kabeh. Gini apa kaya? Dibina persatuan kesatuan rukunnya jamangan. Nyong jenan kabeh dijaga. Sing bagus rukunnya kaya tawon.
kayak tawon semadah, tawon gede, tawon cilik, tawon pentil, tawon kaplak, tawon gede, tawon metuwulune, tawon rung metuwulune, urung tumun ana tawon entup-entupan. Tapi nung-nung menungsa kalah karo tawon, ana mertua karo ana mantu ora akur, ana porang kene. Oh, mangkat wong ya. Berarti kalah karo iya, tawon bisane rukun, panganane ora sembarangan, madu sing nang dhuwur kem. Apa ngarep panganane halal nang utaknya mending nang atine jernih. Sok nang arep dadi nang mburi ora nyrimpet. Tawon aja iso grok ngantup. Wong urip nggo jaga kerukunan sekira awake diciwit lara ya jenyiwit karo wong. Iya rika modelene kondangan ora cocok nyiwiti. Iya yakin iki awake cilik banget. Pacitane landing emping sriping tai kucing. Iya yu yakin masa alo. Uli ngirisi jenang tipis banget. Nyong mangan telu terangkep bora mangap. Wong kondangan wis tibai mami moni be. Wong wadone kondangan ora cocok mingkep angel. Wong lanang kan mingkep masalahe wong lanang kan lambene kesumpel udud. Oh. Wis anggere awake dicibit lara ya jen nyibit karo wong. Maning-maning. Tawon sing metu sekang wetenge tawon kuwi madu. Ya khruju min butuniga sarabum muktalifun alwanuhu fihi sifaul linnas. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Sing metu sekang wetenge tamun ke madu, madu ke dadi tambak. Wong urip nang aring alam dunya nggo jaga kerukunan, sing metu sekang lesane sing arek nagunane lan sing anaman. Contoh tilik wong mriyang, ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya gawa, ya donga. Ya Allah, rika mriyang nyong bene krungu yo. Sing sabar, sing akeh istighfare karo selawatan, yo mendeman mantan entreng. Kan nyong gawa gedang dipangan. Ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya gawa, tilik wong mriyang uli ngomong ora gena. Ya Allah, deneng rika gering temen. Kari balung karo kulit wingi tanggaku kaya rika malah mati. Jadi omongnya sing ana gunane kowe njaga kerukunan. Wis miki, salat ngamale menungso sing diitung pertama kali karo Gusti Allah bisane bagus miki kanthi berjamaah. Jamaah ki dadi rukun. Wong rukun digambarkan rukune kaya tawon. Bisane apik miki berjamaah salat dhewe ganjarane siji, nek jamaah 27. Nek salat dhewe krikil siji, nek jamaah krikil kecampur kedelek. Delene didol krikile katut melu. Payudung esnanya menjadi krikil. Krikil krikil kecampur karo deleng. Delene didol krikile melu payu. Dunge senangnya menjadi krikil kecampur karo deleng. Ya Rasulullah salamun alaihi, ya Rabbi asyam wa garaji, ya Rasulullah. Iki pelajaran sholat, yang kau tekan silaturahim kan larikane, miki babe sholat. Pelajaran sholat, akeh banget lah. Siji sholat ngadeg, jejeg. Jejeg sholat, maknane tanggung jawab. Mani urip,
ya waning tanggung resikone urip. Wong lanang darani jaler aja kelelar kelelar. Wis de bojo jenenge suami, ese siap unek usaha, anek akan memenuhi ine istri, suami siap usaha akan memenuhi istri. Dadi wong lanang ajengan tekenang penyakit bakmi, bakmi singkatan, beboan aras-arasen keset males isinan, pol-pol dadi bekul pete, pete kang, pete kong. Mundake maning dadi tukang las-las-las, mundake maning dadi tukang pring, pringas. Mula dadi mulang tanggung jawab jenenge jaler darani suami tanggung jawab anane keluarga na bojo ya wong tong wadon nek wis bojo jenenge istri suami istri jaler istri es anyestri telu dadi wong wadon sing bisa gawe anyes atine wong telu gawe anyes atine bapak gawe anyes atine awak gawe anyes atine anak karo bapak ning matur sing apik nuwun sewu pak ya menika sampun sumadya ajeng dahar seniki napa mangke pak engko pe madang borong dereng tapi nggih pun nicipi telu ngirus mangga. Wis tau rika dibasani pak? Aing, domongi pun basa bengejel. Lah basa-basan, gua padu malah angel. Jare gua padu angel. Wis gawe anyes karo bapak, terus gawe anyes karo awak. Dadi wong wadon aja kegeden tuntutan. Dewe akeh alhamdulillah. Setitik moga-moga cuk. Urungan asing sab. Langka. Gawe anyes karo awak. Wong arep badan, Pak. Nyong ora njaluk sandangan karo jenengan. Taun buri sandangan wis sertifikasi main. Tapi ya kuwi ngarep ngomah glugu karo siji ngesuk bar badan didol glugune nggo tuku kandung men kandungan glugu. Gawe anyes karo bapak, gawe anyes karo anak. Tanggung jawabe udah pada dadi wong tua duwe anak. Kepengen pada dadi bocah sing soleh, ya diradoi, didongani, diregani di pada dadi anak. Kancan panda kalah karo titipan pit, mau nitipin napit sekesuk berongnya. Bu masa nitipin anak ngante kataman Quran lostang. Ana sing digura-gura trok. Kengana besore pada mangkat ngaji ngaji. Dewek melebungu makari nonton. Dok kaya bonge. Ya naomonge pasrah wong kowe tanggung jawab. Naomonge. Pak Kyai sepindah sinatrohim. Tapi kali wingi kula wis pengajian mirengaken. Kula nggih badhe pasrah. Bapake mengendi? Teng saben dereng wangsul. Lah kene gak apa-apa. Ya cara Pak Kyai ku dengeran kula nggih betau gedang ambon. Lah kene putih-putih ya. Amplop. Tanggung jawab pengganti pada dua anak. Ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum narun wa qudukan nas wal hijaratu alaika malaikatun giladun sidadun la ya'sunallah la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Jejeg yang sholat maknane tanggung jawab sholat-sholat jejeg terus takbiratul ihram. Tangane ngangkat lesane muni Allahu Akbar, atine eling Allah Maha Agung. Gerakan telu dadi siji maknane wong urip kon padha guyub rukun. Rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo bojo. Siji tambah siji dadi telu kan metu anake. Iya nek ra sundulen patang tahun telu. Iya nek repot guyub rukun dimek bareng gawe anek nyong dere bang pak ngopo
Rika jeturu baik. Lha sih. Lha mong bocah telu mriyang kabeh iki jononen, siji umbelen, siji panas. Rika enggane turu baik. Lah kon ngapa? Baik karo ngasai. Kok ajeng kok baik kok Rika jelung. Siki. Iya, bareng-bareng. Lah koe? Nyong liwet karo ngemban susun. Sapian lagi merem. Iya, tak rewangi. Iya, bareng-bareng lah. Ya iki nyontokaken wong keluarganan dimek bareng gaweane ya. Nggih. Ya Pak, wis mateng jangan karo anu liwet. Ya nyong ngecot, mateng nyong wis ngarepen madang. Gue wis tekum bayi, ajang wis tekasai. Alhamdulillah, ki mermadang. Ya wis warek nyong mangkat mengaring sawah biyunge. Ngati-ati, aja langsung nyemplung. Ya gue engko bocah didusi. Lah mau bocah mriyang panas kon ngedusi engko nyemati. Kenging terangaken guyub rukun nang keluarga maksud e, paham ora Rika? Ya, terus rukun karo mertua. Sing dadi mertua, nyong wis ngomong ket mau, sing dadi mertua, mbok nyanding mantu, urung bener aja domong na tangga. Ya marang kan dadi reang. Ya Allah yo nyong nyanding mantu sing siki saking mededege. Mantu kemoni terus apa geminan nu bujungan nyidam perenjak. Sing dadi mantu mbok melu mertua, emot-emot. Sing dadi mantu mbok melu mertua, ana mertua ngomong dikatekna aja mutung. Iya, sampeyan mantune kana ngisor. Heeh, mantune asline meng kana ngisor, dia mertuane ndhuwur. Dia melu mertua. Mertua wadon ngomong, "Keti, nyong karep ngomong karo kowe. Kowe wingi ning ngasai piring urung bener, ana doletane sabun bapake pahit." Domong mutung. Ya Mas, medun. Medun mengendi? Ya mau medun mengana mau ngemaku. Nang apa? Regar ngomong nang kene. Barang tekan ngisor anu kepriye? Baju ngecerewet. Pecek aja gue. Sing dadi mertua ya sing ngomber, sing dadi mantu ya sing ngomber. Guyub ruk. Tulis rukun karo tangga. Udi rukun karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing yakin ra bisa dewek. Mayu, mantu, mati, ora bisa dewek. Mayu, ranana mau gawe omah munggah medun dewek. Mantu ya ranana mau mantu dewekan. Mati ya ranana mau mati ngusep dewek kaya tembukur. Ana tangga nang nguruke nang gotong ana yasinan nang tahlilan biring ya tangga kabeh teling nggih. Iya, wis guyub rukun. Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Salat ngadeg jejeg takbiratul ihram. Terus loro dilakoni loro, telu dilakoni lipat, telu papat dilakoni papat, ora ana wong korupsi salat. Sembayang lapat teng rekangat kadar orang anak bong bae loro baik. Salat adalah melatih kejujuran. Wong angger jujur lakone nang ati ya kepenak. Mau secara jujur incine padu karo reang, sing lanang dhe utang, ra ngomong karo sing. Sing lanang lunga, sing ditagi sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Lanang bali dilabreg. Rekang teng ngomong. Ngutang maning-maning tulim ngomong. Nyong sih ngajakin ditagih terus. Nyong sih jaga-jaganya mati garing. Rika mengenang gak apa-apa pendel beorak. Apa maning gudel. Rika mengenang kan kur gak bondalan del. Mula sholat melatih kejujuran. Angger wong lanang ora jujur, sing wadon ya melu. Wong kuwi nular. Bapak kae bakar madang yang ana pak nyong wis nege jangan bening tak selek endas. Rumah sane ndas pitik dilongok cemplone jare nyong iki tege kenan ndas. Lah wong awe duit be ora dilongok cemplone ndase ya keton. Lah wong cemplon diselek banyu nggo ngilu ndase dewek. Satu-satu. Wong ora gor, wong harus jujur, wis ora jujur, goroh, asline wong goroh mbaluki awake dewek. Emot-emot, wong goroh mbaluki apa ke? Contoh dina kia kan anak kondangan pak, di duit pora pak? Rok
Hadirnya pada mangkat kondangan, dia duit. Rok. Wong duwe duit ngomong ora, wong wadon digoroi kupluk dibenceti. Wong nang selempetan kupluk kena duit, nang kupluk ora ana sing nang ngrogoi katok. Katok dirogoi kabeh. Dilala yo ora ana, dilala kok ngingu wedhus nang katok kandang wedhus dirogoh nemu duit nang katok kandang wedhus ngakune jerek ora duwe duit barang lunga ora kelalen. Ora kegawa, barang wis ibune kondangan jo duit nang kantong kandang. Wedhus jam 10 kondangan, jam 11 balik kondangan ramane ki mubeng-mubeng nang kandang. Ramane ora tau-tau nang kandang lagi ngapa jal. Arep waleh kanugoro. Ora waleh kelangan. Ngene Pak, bakal arep madang, geng. Nyang ben kondangan. Ora mikir kondangan nang endi duwite diubengi jane. Sing lanang ge mangat bekat sing wadon ngomong, "Nek ngono duwite diplok." Nyong duwite wis dadi berkat, wis to wong goroh mbaluki awake dhewek. Terus salajengipun, wong salat kuwi rukuk, rukuke tumungkul, tumungkul gambarna sopan santun. Wis to wong urip nang di papan, lha wong urip nang di papan sing dinilai wong akhlake sing duwe rasa sopan. Lembok bandane pirang-pirang, duwite akeh, pangkate dhuwur, nek ora desa sopan santun ya ora bakal diajeni ngewong. Ngene apa nggih? Temenan. Wong nek ora desa sopan santun bisa diarani udu wong. Wis ngerti-ngerti anak kakek-kakek mlaku jamangan berkasa tekenan, ana bocah enom rambuté pilokan karo ke bedah, nunggang RX kenal pote bobokan, nang sandinge kakine digas. Bing. Kakine jimprak kepengkok. Kae jane ndoge sapa min? Darani apa? Ndog lamun gelem netes. Bu. Wong nek rante sopan santun karo sinang kandang asian regane sinang kandang. Nyong de loro rika milih nyong duwe nini-nini gering ibadah ora nyolongan. Karo nyong de wedhus gering tek mehaken rika milih kapan nek. Wis to. Mula generasi muda sekarang, generasi siki, ayolah pada ngaji men ngerti tata krama, pada ngaji men ngerti sopan santun. Sing dadi wong tua mumpung anak urung pada kasep, untung orang teh gede, awit cilik dididik agama. Didik agama kon pada ngaji, kon pada ngaji didik agama pada bae nandur pari. Mujine nandur pari, sukete melu trukul. Nek wong golek ngilmu agama, senajan dunyane ora pati digeluti, tapi dunyane insyaallah harap katut. Tapi nek kurang golek dunyane tok agamane ora dipelajari, padha bae wong nandur suket. Ora ana wong nandur suket sejarah trukul pari. Heeh, mulung yayu mumpung durung kasep, anak dingertekaken agama. Mula mumpung turung kasep, bapak ibu didik porong putra ojo kelirung. Bibit cilik anak pulangan ngajine ngilmu agama iku banget ajine. Salamullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salamullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ora bisa mulang pasrahno kiai men dadi anak kesoleh kang manfaati, anak ngalim soleh tansah ndongaake wong tuwa dibekteni banget bunga. Rasulullah, salatullah.
bango sinau ilmu kang pinuji cita-cita remaja kudu sing luhur menghadapi tantangan pantang mundur. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Muhammad. Allahumma ya, bis miki tekan babe, apa miki? Ruku ya. Ruku. Wong salat tumaknin. Tumaknin iki anteng. Anteng wong urip ora kena gerasa gerusuh. Maksude wong salat melatih kesabaran. Sabar. Sing kadang-kadang kaya kiye wong urip. Pamaning wong wadon. Kurang sabar enggak apa anak kondangan. Petang tahun, ngertinin jaluk, mobil-mobilan, rekannya seketewu, runggelem baline kora di toko kena, akhirnya ya kalah. Akhirnya rekor seketewu, tiga bali. Merentakan ngumah, ya pinter buat saya, bang, mobil di jegongi. Pendeng, gepeng, rodanya topol kabeh. Kira-kira reka kesuh pora. Bang kesuh, ngomong aja saya, apa mboten? Ya, kesuh, sekalat kalah saya, bang, orang sab. Setelah ini abang, karo ngeden. Rika nesu pisan karo anak rugi patang perkara. Siji rugi mobilnya ra bakal dadi. Ping pindho duwite ra bakal bali. Ping telu bocahe keden. Ping papat wong nesu imane ilang. Ngomong sing apik belajaran sabar. Aduh bocah, pintere bisa nopoli roda. Jal diterapna mening. Sing buri, pintere pengasik bisa gawe mobil. Sabar, batire menek-menek digetak. Aja penekan. Li ngomong bing agente kaya kuwi anak kaya ngebuk. Ngomongnya si ngaso. Aduh buat sa pintere menek mang dhuwur maning. Mang dhuwur nek ana beyunge nek ana ana beyunge jemenek. Wong arep kaya kuwi ben angel kok. Melatih kesabaran. Terus wong salat ki nutupi ngorat, ning ngorate ora ditutupi salate ora sah. Artine wong urip ngorat ki cidra. Wong urip nang areng alane mesti duwe alak. Nek kepengin alane ora duwe, kepengin alane ora dibuka karo wong ya cocok mbuka alane wong. Mulane wong salat nutupi ngorat. Terus terus, wong salat kalimatul haq. Kalimate ora kena dicampur karo liya-liya. Maksude wong urip ngomong sing bener, sekira ora bener aja ngomong. Wong salat sujud, jenengan siki lenggah sirah nang ndi? Dhuwur. Ngadeg sirah nang ndi? Dhuwur. Tapi nek age sujud nang ndi sirahe? Ngambung lem. Tangane jenang. Dengkule jenang. Sikile singgo mancal ya. Emut wong anu arep mlebu mengjero. Maksude wong urip ora kena som. Wong nyawa silian bandatit. Wala tamsi fil ardi marra innaka lan taqriqat lardo wa lan tablughal jibala tulang. Ya wis kembali menungsa arep barokah siji salate. Wa ausani bi salati wa zakati ma tum tuhaiya. Sing nomor loro, wong urip arep barokah zakat. Zakat, infak, sedekah, awean, loman, nyoh-nyoh, bahasa cinane cangcung. Cangcung.
Nggih, loman kaya wingi badan duit 1.000 tukarna 5.000 kabeh. Silaturahim badan mandan lumayan, apa maning anak papat digawa kabeh, ulian kabeh. Tekan ngumah sing seneng ibune. Ngene mat nang kowe kok ilang. Disimpen nang ibune menawet. Malah kok kondangan. Wis, zakat sedekah infak, wong sedekah, wong zakat, wong infak cedhek karo Gusti. Cedhek karo suwar, cedhek karo menung atau karo nerang. Ya, nek wong bakhil, wong betitil atau karo Gusti. Adoh karo suwar, adoh karo menung, cedhek karo nerang. Wong loman tangane meg, wong bakhil tangane geg. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak. Iya. Wis. Al-yadul ulya khairu min yadi suflah. Tangan sing nang dhuwur sing awek lebih apik daripada tangan sing nang isor sing nampani. Bu. Bu. Jenan biasane milih nang dhuwur apa milih nang isor? Mikire jangan nang ana ya mau sodak kok malah milih nang isor. Lah kan malah milih isor dhuwur. Ya bener wong sodak kok ya milih nang dhuwur wong kuwe tangan mulia nek wong sedekah dulure akeh dongane mustajab bilaine adoh Allahumma amin. Ya wis wa ausoni bi salat wa zakat madum tu hayya wa barram bi walidati wong urip barokah uripe wong urip arep barokah uripe gawe becik gawe bagus karo wong tua ngene apa nggih arep balas jasane wong tua yakin ora bisa. Orang andel tak contohne kes ngarep rekasane wong tua pamaning wong wadon. Iya Mas. Nggih. Nyeki bong. Presi. Munyel-munyel. Apa dadi? Katone iya yakin. Rasane sih manten cilek bir. Batang bulu dina banyu. Batang bulu dina maning dadi getih kempel. Patang bulu dina maning dadi daging kempel. Patping telu 120 dina pada karo patang bulan. Roh suci lebokak lewat malaikat mengering daging blondo. Ana Mas. Yeah. Ana lah. Maring endi? Ana cekelik. Maring endi? Maring tengen. Kepriye? Keduten. Anak nyawane wong Jawa ngejene ngandung toya gesang umur patang bulan. Ditulis ditulis patang perkara bekat birizki rezekine ajalihi patine ngamalihi penggaweane sakiun sangidun bejat silakane umur patang bulan wis ditulis wong Jawa gawe selamatan ngupati ngene kaya kowe ora 6 bulan dadi bocah wis sempurna tapi sih lemes 7 bulan wis akas. Jabang bayi sirian nang dubur, bokongnya nang sor kaya bayi jagong. Arep lahir, jungkir, pitung bulan, jungkir, jungkir bahasa Arab, kabun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes, kebak. Luwes saya mau ngomong tingkeban. Dadi selamatan pitung bulan, jenenge selamatan jungkiran. Jungkire bayi men aja sungsang, digamekaken selamatan mitoni. Anak orang kene. Ya terus diterusakan wong kuwi ana sejarahe. Arep babaran kaya ginerangaken rekasa perjuangane wong tua. Ngene mengki. Aja sembrana karo wong. Arep babaran. Ya kiye, Pak. Iya. Ndangkol. Ndangkol? Iya. Ngendi? Ngingsor. Buri sih kemranyas. Lokon ngapa? Ngana marani mbak dukun. Lagi udan. Kaya selak lahir. Yang kau nek lahir runtekan ini dukunnya jenengi kerod. Dilapitok kerod. Anak kerod ya.
Lah kuwi laire ben ini dukun urung teka. Dadi nganti garing kur dilapi jeneng kerod. Wis. Nini dukun teka. Oke ya, Bapak Kasiti, ngene mengburi. Wong bojomu rebabaran layak keke baskom di lumana kabeh. Isok lumana nambah kukusan. Angel silite lancip. Diganjel. Isok lumana nambah lahir borong. Nyurung dintani karo udud. Udud entong siji lahir borong, Mbah. Nggih, lawang dilengani men lunyu. Dilengani lunyu banget. Istak lengani Mbah lahir paurung. Pisan maning mbok ana katrokan duderi. Jabang bayi lahir, sapa sing ngeden? Ya wong tua perjuangan neng kene apa nggih? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Waja'alalakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tazkurun. Sing cara jamane nyong jenengan kabeh ditokaken kang gua garban ibu-ibu ra ngerti apa-apa men ngerti isine jagat sawernane bisa lo gawe talingan gawe netro gawe ati nggo ngapal la'allakum tazkurun supaya dadi menungsa sing gedhe syukure karo Gusti. Sing dhe syukure, rika dhe bojo dhuwur disyukuri, Bu. Bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan meme tekan payun. Bojo endep, wong lanang dhuwur sing rada endep yen nak hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedhot. Bojone lemu, alhamdulillah waya adem kenang go kasuran. Kasur sing sangentut bas bes bas bes. Bojone gering, alhamdulillah ngirit bahan. Dongnya patang meter, rong meter wis cukup. Sembaman dilala bojone dempis, yana hikmae. Insya Allah awet urip asale metune angin itir-itir. Bolongane cilik. Sembaman dilala bojone dengklang. Oh, nang pasar melakep anak digoleti. Lah kacing jumbul-jumbul. Nggih. Dadi wong urip sing mikire positif-positif mampun. Wis apa sih ngeden perjuangannya ya wong tua. Nggih napa nggih? Wis bayi dikekepi esi suci urung de dosa, wong nek ora de dosa nyenengi, kakine yang ngambung, nine yang ngambung diemban nguyuh bedi alam. Alhamdulillah ngirim tegean. Bayi suci nguyuh bedi alam, bedari kang ngemban kakine diuyui mesti beker-beker. Bayi suci rungana untune guyu luwes. Beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong. Guyu pitik nyelunga. Bayi suci beruh belis urung isa ngomong nangis sing paham biyunge. Ramane rika metu, bayi kawit magrib nangis terus nang jabana setan rika metu budeng. Diubeng nyumae sing lanang metu muda mondel-mondel. Ngubengi rumah pitik pada terkabeh. Ibu nek kelibat long ning metu kon metu wudu malah buda. Bayi patang bulan numbelen rung bisa gua ngumbel diserot dicucup nang biyunge apa wis tumon anak-anak nyeroti umbele biyung ngulan jebada sembrana karo wong. Nggih perjuangan ini pol-polan digede kena meriang dobat nak nikah dinikah nak sekolah diragadi pira ragade pira perjuangan ini ora bisa mbayang akan mula aja pada wani karo wong. Wa qadda rabbuka allah tak budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma ufin wa la tanharhuma wa kullahuma qawlan karima.
suci seminggu setengah bulan akeh wong udah teka udah nyumbang donga kena maca solawat petetan ya nang kene kaya kowe pora maca solawat nek agi motong rambut kaya kowe iya ya nabi salamualaikum ya rasul salamualaikum ya habib salamualaikum sholawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Habib salam alaika sholawatullah Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Habib ya Muhammad ya salakafi qaini ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina emut dongane wong tua mustajab dongane wong tua mustajab apa mening dongane biyung mula aja sembrana karo biyung rekasan etikel matikel ini apa ini mulanya dari wong lanang rekan dari wong lanang ya jika gampang ngomai wong badon kenang apa mapan turu langsung merem masare gawe aneh akeh ora keton iya pora sing tangi disit biasanya wong masusi beras ya wong nyewoki anak ya wong nusoni anak ya wong ngumbai piring ya wong nuci kelambi ya wong nyapu jogan ya bong nurok anak ya bong nusoni anak ya bong nusoni bapak ya bong pirang-pirang gawe ya rong wadon nyatap bekti karo bong ya besok nang suarga nek sing lanang ahli ngibadah bungkang suarga wajahe ganteng bagus wong wadon pada kepen ketemu karo sing lanang nang suarga pora manut karo wong bekti karo wong aja sembrana karo wong manut ya ya kan sing perintah kiai ya mangkluk-mangkluk perintah sing lanang jadi santelap perintah-perintah kaya kiai wong lanang gede dhuwur kumise selengen di santelap sing wadon kumise alum madang yang ana ramadang yang ana kakala jangan kangkung bene be ngeplok digetak maning eling bocarung mangan wong batu nol galak biasane sing lanang gering sing bekti karo wong lanang sing lanang ya sing eman karo wong wadon anake sing pada bekti karo wong yang tua maksude pun walam yajalni jabbaran
sakiyang. Sing nomor papat wong urip arep barokah uripe aja sombong. Emut nyawa silian banda titipan. Urip pisan nang dunya tan lami lamon sira tinimbalan sowan ngarsaning pengerane. Besok sira ketubung sebab anak lan bondo niro. Tani soden kepo mati ngomong amali rosa joko. Menung sampe besok nek wis mati dietung ngamale dikisap sing akeh getun. Uli getun ngamale soleh orang akeh kaken dosa kaken duput. Bu, wong getun ya ketemu. Ketemu buri, tapi yang nabung getun ketemu ngarep, mong meteng, menurut siap meteng, meteng maning sing nang domai baik. Banyak iya dadi maning. Gapri ya? Dadi maning. Dapat dadi. Mong is dadi ngomong. Nah kon ngapa kena? Nyati terus kena. Sing mari kenara getun ke teluk, sodakoh ja, ngilmu sing man. Dongane anak sing sol, nyon jenengan kabeh lipadan di anak, moga-moga sing soleh solehah. Wong tua mati gelem dongakna, amin Allahumma, amin. Mekaten kanggo laturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan ya fi ni'ama wa yakfi masida. Ya rabbana lakal hamdu. Kama yang bakili jalali wajikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma firana dunubana hoto yanakulaha firana dunubana wali walidina wali masyayihina wali jamingil muslimin wa banahablana min azwajina wa durriyatina kurrota a'yun wa ja'alna lil mutaqina imama. Nasaluka imanan kamilan wa yaqinan sodikon walisanan dakiron wa qalban khosingan wa rizqon wasingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal afwan indal hisab. Bana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kagula teraken lepatipun pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.